Iki, Mbak. Yo. Ini ada ini. Resmi. Kuwi resmi anak. Iki ana gambare apa? Celeng apa apa kuwi, Ndru? Yo ra. Ini, Mbak. Oh iya. Gambar wong iki, Dek. Gambar wong wedok iki. Wong wedok iki. Ora. Wah, yo kuwi. Engko bakale mak kowe. Mantap aku, Pak. Heeh. Mm-hmm. Wis ning kene. Sing anak kono kuwi kuwi go mlebu mrono berarti. Dempen tak jambi-jambi urung mlebu mrono kuwi. Dadi ini nyimpang nang mrono kuwi. Dadi ini sing sing disenengi sing kuwi le, sitake kuwi berarti. Sing iki, Pak. Heeh. Mm-hmm. Sama, coba. Yo betok, cocok-cocok le, nak nesu. Kuwi iki nak nesu. Gila nih wong gila ya. Ah, ini wae hari kita masuk gila nih wong enak. Iki berarti urung mlebu. Sing mlebu iki lho. Sing mlebu iki. Sing mlebu iki. Oh, iki. Nyari cara mau iki, Pak. Ya iya. Apik iki. Terus oke, Pak. Yo, wi. Kok ritualnya bayar nek. Ora le. Ora wis ora ana kene ora mandi kok. Mrenene tak ganti ora ritual wis dokter. Yakin. Oh yakin. Tak dokter tenang iki. Oh. Tenang bae. Karo bae iki wis api-apian. Iki bae. Yo bae iki anu njaluk pengasihan ben oleh. Kudu kaya kowe. Tapi kenapa biar kowe? Bae. Wah, yo, ini lebih ye. Gue besok nak gampang. Tak mau, kau tu tak melanggati Mbak Eki se. Gue kapan-kapan dan nenah yo. Yo sepuran ni baik, baik. Yo, dah. Saya coba. Dah saya coba iso. Membaik jenis tamu, gue yo marga peran gue. Kowe njaluk kene njaluk piye arep bali nglayani? Kan isa aku, Mbak. Iya, tapi iso kan kowe ora anu dadine wis ketemu bae Mbak iki mrene yo wis kari sesuk nang bae. Mrene meneh yo. Iya, bayar isa. Ora apa-apa le, Mbak. Aku ki yo ora apa-apa, gampang tak kei sing luwih mandi. Kowe poso ora le? Poso. Baik gak poso aku tak udud jele. Udud ya. Karo yo kuwi arep nglayani mbake-mbake kuwi sik. Kuwi sesuk wae. Iki bae poso. Mbake poso. Tapi nek ming njaluk sampe-sampe apa-apa. Mbake ora ngopo-opo, mbake kok. Mbake ki wong alim. Oleh dikira mbake ki arep ngene-ngene. Ora. Yakin, Mbak. Yakin. Jadi, aku terus ya. Tan terus nih kisah jule. Ya kue sesuk bae mari rene nah. Sesuk sini lagi. Yo. Sini lagi. Ini, Mbak. Ini, Mbak. Tapi, ritual ini, Mbak. Proses ini kuwi yo anak ning rahasia le kowe ora didoi ora song didoi kaya ngono kowe malah piye yo dhewe-dhewe wong wedok yo dhewe wong lanang yo dhewe le ora padha ora popo piye kuwi yo ora mandi le mandi lan padha ritual le yo ritual beda-beda le ritualnya beda ora podo nek sing gak wong lanang yo beda sing gak wong wedok yo beda ritualnya ngono ritualnya ngono ritualnya itu tadi mah Pak ora sanduk wingku ora mandi nek kowe ngomong wingku ora mandi aku mesakne kowe waduh-waduh mrene ora mandi malah ujul bae malah cetok alah. Lah iki wae gak mandi apa? Ora aku iki beda meneh le. Wis tenang wae. Sesuk bali rene tak kei sing proktel. Ana gak popo gak popo ta. Ora iso le, mbae tak kon ora iso. Yo sok nang wae. Nang ngene nang wae.
iya langganan tapi sesuk bae deh. Wis sabar, sesuk nek epane kowe rene nah wis stok kal. Yakin tenang. Yakin wis tenang. Pengen kok, Bang. Ya lah yo ora iso lek. Iku nek koyo ngono iki kudu me wong loro. Nek wong kakak yo ora iso, ritualnya yo biar. Dan wis ritualnya ngopo wae wis ngono ngopo ngono tok wis ora iso lek aku ora iso ngandake wis ka iso lha ning kenapa lho kuwi mau bujar ora iso ora iso konsentrasinya biar di jenengono ora mandi wah aku delik wah ora iso kowe kudu mulih sik sesuk kowe mrene tak gawe meneh ya manuto karo bae manuto karo bae le ya wis, Bang. Ya. Tidak entuk tenang nggih, Pak. Wah, iso le, ora iso, yes. Kurang ya, wis, mulai sik. Ki gowo. Wi tak tinggal kene, Be. Tinggal bangkune bae, engko tak isine. Kok gak iso, Bang? Iso, iso le, tenang, tak isine nah. Go, Bang. Yo, yo, yo. Mas, gimana? Gimana? Soalnya suaranya agak kecil banget nih. Piye? Piye, Mas? Ya, tadi kan kita dengar sendiri kan. Bahwasannya ritualnya katanya disuruh tidur bareng kan kayak gitu kan. Tapi Mas Suka tadi nanyain enggak boleh tahu. Enggak gelem aku. Kalau menurut saya gini, Mas. Tetap kita intai, ya kan? Dimana kita benar-benar cari bukti. Kalau misalkan dukun itu berani berbuat, mohon maaf, istilah kasarnya mesum, Mas. Dia nyabuli pasiennya itu. Nah, kita harus bergegas, Mas. Kita grebek aja. Tapi kita harus punya bukti dulu. Kalau misalkan kita langsung grebek, dia kan cuman, buktinya kan cuman di lisan, kan? Ya. Cuman di mulut aja, kan? Kita harus susun strategi, Mas. Nanti kita lihat ritualnya seperti apa, ya kan? Nanti kalau misalkan setiap mau ritual masuk gagalin lagi gimana? Tapi ada alasan yang masuk akal, Mas. Biar dukun itu nggak curiga. Apa kira-kira? Masuk kak? Oh ya, kalau nggak, Mbak, tiba-tiba perut saya sakit habis keluar dari rumah simbah sini. Ada apa ya Mbah? Padahal Mas Suka itu mau gagalin rencana si dukun itu. Gimana? Masuk ya? Nah, ini yang penting gini aja. Kita tetap kesana, kita intai lagi. Ayo, yuk. Masuk ya, Mas. Siapa tahu bisa kita disuruh tidur sih.
Ya agak-agak masuk akal sih, tapi kalian coba dulu deh. Bisa aja, sama aja. Ayo coba dulu, nggak apa-apa. Dicoba dulu, siapa tahu bisa. Yaudah. Ayo, Mas. Sebenarnya itu yang satu udah nggak yakin loh, Mas. Yang satu emang udah ngerasa nggak enak. Mana susah lagi nih. Yus, Mas Dito. Siap ya, Dok? Siap. Yang sisi, nah, langsung ya, Dok. Ini, ojo.